Bismillahirrahmanirrahim. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus solihati la astakhlifannahum fil ardi kama astakhlafal ladzina min qablihim. Wa la yumakkinanna lahum dinahumul ladzi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Ya'budunani la yusyrikuna bi syai'a wa man kafara ba'da dzalika fa ulaika humul fasiqun. Wa ada janji sapa Allahu alladzina amanu ing wong-wong sing iman minkum sang sira kabeh wa amilus solihat lan nglakoni ngamal saleh. Allah janji ning wong sing iman lan nglakoni ngamal saleh la yastakhlifannahum yektine bakal maringi kekhalifahan sapa Allah, maringi kepemimpinan sapa Allah hum ing alladzina amanu. Ngekei kepemimpinan fil ardi ing dalam bumi badalan hale dadi genti anil kufari saing pira-pira wong kafir. Kamas takhlafa kaya oleh ngekei kekhalifahan sapa Allah alladzina ing wong akeh min qablihim kang sedurunge alladzina amanu. Kamas tukhlifal ladzina min qablihim kamas takhlafal ladzina min qablihim. Bil bina lil fa'il wal maf'ul lan maf'ul kamas tukhlifal ladzina min qablihim. Rupane mim bani Israila saking bani Israel badalan hale dadi genti anil jababirati saking penguasaan kaum Jababirah, kaum sing sombong-sombong teng Israel ini. Wala yumakkinan lan yektine bakal ngekei keteguhan sapa Allah, kenyamanan sapa Allah, kemapanan sapa Allah. Wala yumakkinan lan yektine bakal maringi kenyamanan atau kemapanan sapa Allah lahum maring alladzina amanu, dinahum ing agamane alladzina amanu atau tatanane alladzina amanu. Sifate din alladzi yudin irtadha kang ridha sapa Allah lahum maring alladzina amanu. Wa huwa ta'addin alladzi irtadha iku al-islamu Islam. Bi ayyudhirahu gambare araf yanto menampakkan sapa Allah atau menangno sapa Allah. Ngetokno mawon iki mesti bener iki. Populerno sapa Allah ing hadatin ala jamil adiyane ing atase sakabehane pira-pira agama. Wa yuwasi alan jembarno sapa Allah lahum maring alladzina amanu fil biladi ing dalam pira-pira negara. Fayam likuha mongko maringi kepemilikan to fayam liku mongko nguasani sapa alladzina amanu ha ing bilad. Wala ibadilan naik tine bakal maringi genti sapa Allah ing alladzina bitakhfifi kelawan diwaca takhfif wa tasdid lan tasdid mim ba'di khaufihim sause rasa wedine alladzina amanu wedi minal kufari saking ngadepi wong kafir. Wong Islam riyen wedi wong kafir digenti amnan ing rasa sentosa. Dhisik wedi mbek wong kafir saiki gak. Waqat anjazalan teman-teman maringi kesembadan sapa Allah wa'da ing janjine Allah. Lahum kedue alladzina amanu bima klan perkara dzikra kang mesti disebut apa mah. Wa asnalan ngelem sapa Allah taala alaihi ing atase alladzina amanu bi qouli klan dawe Allah ya budunani la yusyriku nabi saya. Ukuran mereka jadi hebat nak ya buduna nyembah sapa ngake ning ingsun la yusyriku na ora padha nyirikna sapa alladzina bi klan ingsun sean babar pisan. Dua tidawah la yusyriku nabi sayan iku musta'nafun iku utawa dua tidawah ya budunani la yusyriku nabi sayan iku musta'nafun kalam musta'naf kalam sing ngawiti fi hukmi ta'lil ing dalam hukum ta'lil hukum illat. Maknane mereka diberi kekuasaan mergo ya budunani la yusyriku nabi sayan. Maksudnya niku kalam musta'naf tapi fungsine ta'lil. Wa man tisabani wong kafaro ngafiri sapa man ba'da dalikal inami sause mengkono-mengkono paling kenikmatan minhum saking alladzina amanu bihi kelawan ikilah Islam nggih. Wong sing mungkiri keislaman atau pentingnya Islam, wong sing ingkar faulaika. Mongko te mengkon-mengkono kabeh ya mulaika iku alfasiquna sing fasik kabeh. Wa waluman te kawitane wong kafaro kang ngafiri sapa man bihi kelawan ikilah inamul Islam atau nikmatul iman bi bil Islam maksudnya Islam nikmati Islam. Iku qatalatu Utsman iku para pembunuh Sayyidina Utsman. Qatalah jama'i qatil, qatilin qatalah kafirin kafarah fajirin fajarah ning cara nahwu. Qatalah tu Utsman iku pira-pira pembunuh Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Fasoru ngangge sin apa sot? Sak sin, sak. Sot nggih. Fasoru mongko padha dadi sapa wong akeh yak tatilu naiku padha perang sapa wong akeh, saling bunuh sapa wong akeh. Ba'da angkanu sawise ana sapa wong akeh iku ikhwanan iku seduluran kabeh.
Wa aqimulan nglakoni ya sira kabeh as-sholata ing salat wa atulan nglakoni ya sira kabeh zakat ing zakat wa ati ulan taat sira kabeh ar-rasul ing rasul la'alakum supaya sira kabeh ta menawa sira kabeh iku turhamuna iku den welasi sira kabeh. Roja ar-rahmati tegese kelawan krana arep-arep rahmat. La tahsabannal ladzina kafaru mu'jizina fil ard. Niki pesene pangeran. La tahsabanna aja nyangka temen sira bil faqaniyah tak wa tahtaniyah la yahsabanna. Wal fa'ilu te fa'il ku ar-rasul rasul. He rasul to he sapa wae sing iman, ke aja geman nyangka alladzina kafaru ing wong-wong sing kafir. Mbok sangka mukjizina ingkang iso nguasai kabeh utawa nglemahno kabeh lan maring kita fil ardi ing dalam bumi. Kamu jangan pernah mengira bahwa orang kafir itu penguasa dunia, itu jangan sampai pernah. Bi ayu fawituna gambare ento iso ngalahno sapa kufar na ing kita. Bahwa makwahum te panggonane kufar marjiuhum tegese te panggonane kufar iku annaru iku neraka. Wala bisalan elek banget apa almasiru gon bali il marjiu tegese gon bali hiya tinar. Mun kula terangno niki niki ayat paling populer didamel dalih utawi dalil nggih karek sing darani nggih. Niki ayat paling populer didamel dalil utawi dalih kangge tiang-tiang sing memaksakan khilafah nggih. Memaksakan napa? Khilafah. Mergi Allah janji tiang mukmin niku bakal menjadi khilafah ning gone bumi kados tiang-tiang riyin nguasai bumi. Kula terangno nggih maknane khilafah nggih. Khilafah iku maknane iku kepemimpinan. Dadi sangka kata khulafa yakhlufu niku maknane ganti. Dhisik pengganti A diganti B, B diganti C niku jenenge napa? Khilafah. Sing jelas hampir semua ulama niku sepakat janjine Allah niku ora kudu saiki. Nggih janjine Allah ora kudu saiki. Dadi kesusune nggih ora usah kudu napa sakniki. Terus niki kula ngaji model kiai kuno nggih sing nganggo dalil ora kemrungsung nganggo dalil. Kanjeng Nabi riyen sallallahu alaihi wasallam niku riyen zaman sugeng. Niki kula hanya ngomong sing berdasar hadis sahih. Nabi zaman tesih sugeng pas perang Khandaq niku perang paling berat itu perang Khandaq, perang parit. Jadi diarani perang Ahzab nggih. Nah, dalam bahasa Quran disebut perang napa? Ahzab. Ahzab niku jamake Hizbun. Hizbun niku koalisi. Koalisi mergo ora wajar wong Nasrani koalisi mbek wong Yahudi. Koalisi mbek musyrik Mekah merangi Kanjeng Nabi. Terus eling-eling Yahudu Khaibar, ambek Nasara Najran, ambek musyriku Mekah. Niku tiga kekuatan besar bersepakat merangi Kanjeng Nabi. Padahal biasane tiyang Yahudi yang menilai satin Nasara ala syai, wong Nasara nggih keyakinane nilai satil Yahudu ala syai. Ini rungono tenan iki. Tapi karena mereka berkepentingan nglawan Kanjeng Nabi berkoalisi disebut perang Ahzab. Nak tengene tareh istilah perang napa? Khandaq. Walhasil akhirnya Kanjeng Nabi musyawarah mbek para sahabat enggak mungkin secara teori enggak mungkin menghadapi Ahzab terus Salman Al-Farisi usul damel Khandaq. Khandaq niku semacam parit besar sing ukurane kuda terbaik pun ra iso menculot. Zaman niku nggih mboten enten ora ono pesawat tempur wis pokoke ukurane ngger kuda terbaik ra iso menculot ya wis kondang wis. Nah terus ketika damel parit itu ada batu besar. Niki eling-eling ketika itu wong Islam sing terdata. Niku nak jumlah muslim zaman itu sekitar 14.000, yang ikut perang sekitar 3.000. Nah itu ketika niku terus ketika ada batu dibongkar ndak bisa terus ada sahabat matur Rasulullah. Ya Rasulullah itu ada batu yang enggak bisa dibongkar padahal kedalaman Khandaq bergantung batu itu bisa dipecahkan. Nah terus Kanjeng Nabi niku medun nggih. Dereng salat asar, nggih mboten salat asar pancen. Qodok masal ya. Jadi Nabi itu tidak sholat asar pasti. Medun nyileh kapak yang dipegang sahabat itu ngono tenan. Pokoknya kudu detail. Sampean kok nanti kalau enggak detail nanti salah paham. Nyileh kapak. Nabi tidak bawa kapak sendiri, minta kapak salah satu sahabat di kapak napa cara ganco gitu cara mriki. Sing go pemecah batu niku lho. Bodom. Ora muni dinamit to, ternyata dinamit terus niku wonten bodom. Nah, ketika dipecah Nabi itu keluar sinar. Sing ngendikane Nabi, terus Nabi guyon nggih Nabi ngendikane jek rilek. Lataf tahunna qaisar.
hatta la qaisara ba'da. Wala taftahun rum hatta la ruma ba'da. Wah, pas aku mecah aku sinare tok Sam. Sam niku sakniki Palestina, Lebanon termasuk Sam sedanten. Wah, wong munafik malah guyu-guyu. Yang di situ ya banyak orang munafik. Pikirannya Muhammad mangan kangelan, kok ambisi ngalahno napa Romawi. Zaman niku Sam niku di bawah cengkraman napa Romawi. Dadi eling-eling ya teng bahasa kitab kuno angger muni Romawi maknane teritorial napa Romawi yang ada teng di Sam. Mergo Sam riyen otoritasnya dari napa Romawi, iki Romawi Vatikan. Tapi sing dimaksud Romawi nggih teng Palestina niku napa Israel ya. Nggih pokoke bangsa niku. Kok muni Israel diamuk wong Palestina, muni Palestina diamuk wong Israel wae bangsa kono niku. Itu Nabi. Ndak sampean ben cerita bukti ra kesusu ku penting. Walhasil Nabi nganti kapundhut itu ya Sam enggak kunjung terbuka. Jadi kalau orang memaksakan khilafah sekarang kudu saiki iku zaman Nabi kok Nabi asdaqul qailin wa huwa as-sadiqul masduq. Nabi setelah kapundhut ya enggak ada Sam dibuka. Masih normal-normal saja tetap wong Islam hanya hidup di kawasan putih Medina. Nggih, rungokno tenan iki. Tapi Nabi sempat guyon. Nah niki Nabi seneng guyon. Suraqah. Ben sampean ngerti nek agak kesusu. Intinya nganti Nabi kapundhut itu Sam belum dibuka, belum futuhat. Nggih ngangge bahasa kita mon, Sam belum futuhat nggih. Fathu Mekah, Sam itu dari napa? Futuhat. Tapi Nabi sempat guyon, ana Suraqah wonge rondo ndek elek ngono, dhisik sing tau mateni Nabi 3 kali gak sida niku sing terus ambles ning. Niku jare Nabi, ya Suraqah, kowe seneng sok mben nak nganggo mahkotane Raja Romawi. Ya Suraqah iku yo iman tapi rapati percaya tapi yo iman. Nggih seneng mawon Kanjeng Nabi. Iya lucu ge sampeyan nak nganggo mahkotane Romawi iku lucu. Di depan sahabat banyak yang dengar itu hadis itu mutawatir. Ya ngoten tok Nabi. Walhasil wala-wali zaman era Sayyidina Umar Syam niku ditalono Umar radhiyallahu anhu. Raja Romawi ne panglima perangi keplayu. Pas keplayu niku mahkotane iku ceblok. Lah iki artine ngene, wong Kanjeng Nabi sing as-sadiqul masduq wae pas janji gak menangi. Kejadian. Menangine era Umar, padahal Umar udah di khalifah 12 tahun, Abu Bakar 4 tahun. Anggap ae 12 tambah 4 berarti 16 tahun. Lah saiki wong nak ngodro khilafah kudu dadi saiki. Wong Islam kudu menang. Senengane bangsa muni napa saiki. Ben wayah saiki, ben sugih yo saiki. Nah, walhasil iki terus Nabi yo duwe sisi humoris. Ketika mahkota iku ana Suraqah nagih Umar, ya Umar sesuai dawuhe Nabi, mahkota iku wekku, padahal bertahtakan intan. Mergo sing kon nganggo Nabi iku aku Suraqah. Di depan sahabat dinggo yo elek, elek. Ndek nganggo mahkota, mlaku yo ora pantes. Wah iku pas dienggo sahabat kabeh guyu cekakaan, perkarane roh wong kere nganggo napa? Mahkota. Wong nadung kere kan sampe digoni ketua elek ngono ae gene dadi. Bareng diguyu-guyu terus Umar sempat guyon. Coplok ya Suraqah, ikhlak ya Suraqah coplok. Ora jare Suraqah iki jare Nabi jatahku. Dadi sing nganggo kudu aku. Terus di depan sahabat Umar guyon, ya Suraqah Nabi hanya dawuh kowe kon nganggo ora kon duwe. Jadi ku dibuat coplok kok didol dinggo asete Baitul Mal. Akhirnya dicoplok didol, wae walhasil didol. Iku hebate Umar. Lah intelijen Romawi nggih. Iku gawok sapa panglima Islam iso ngalahno Romawi niku nganti datang ke Madinah. Kepen roh dijayane apa panglima Umar wong kok iso ngalahno napa Romawi. Ternyata ning masjid digolaki ra ono, ning ndi ra ono bareng takok sahabat. Aina Amirul Mukminin di sing jenenge raja Islam. Dene nakoke aina Malikul Muslimin. Pertanyaannya di mana raja Islam? Ha huwa hana aja. Iku lho wong iku. Wong iku turu ning ngisor kurma. Dadi ya ra di istana cara wis gubuk elek ana kursi terus turu. Iku gak percaya. Ya iku wong nganggur takok wong ya wong iku. Bareng digugah isek tangi kesik-kesik ya Umar iku. Sing raja sing ngalahno Romawi wonge napa? Tangi turu buah ilmu. Ya Sayyidina Umar.
guwawan. Roh keramat sinten? Sayyidina Umar.